Aku dipendeli. Delok ini jan medeni. Lek kejebak nang kene sok telat aku. Aku iki kan murid teladan, kudu murid telatan. Sing penting saiki pura-pura gak ndelok, cepetan nang sekolah. Sampean kape ninggal aku. Sampean temenan bakal ninggal aku sing lagi koyok ngene. Ora kok. Sakjane sampean ki gelantungan nang kono mergo digawe dhewe toh. Aku saiki lagi kesusu, ra ono wektu kayak ngurusi sampean. Sesuk bakal diberitakno, murid SMA tekan kota Hino nyangkut nang kabel listrik banjur mati. Mulai saiki ben isuk sampean liwat dalan iki, sampean bakal kelengan raiku. Sampean bakal nyesel terus mikir, kudune aku nulungi dekne pas iku. Duh, iya. Seger buger. Arek iki cek abote talah. Hekan. Sampean kok isok gelantungan ning kono? Pas aku tangi isuk mau, aku wis nang kono. Kok isok ya? Kok malah takok aku? Matur suwun sanget wis nulungi aku ya, Mbak Preman. Boten, ojo ngono. Apa, Mbak Preman? Hah? Sopo sing preman, Cok? Sampean, Mbak? Hah? Kon iki ngomong apa sih? Aku sing ayunan anggun kayak Putri Solo iki. Preman? Rarang genah blas. Ngono ta? Padahal cocok loh. Apa nih? Tandukku murep nang sampean. Cok iki konsepnya piye? Lek aku cidek dekne apa gak bahaya tah? Iki kan mung bayanganmu. Salah uang ketok aneh. Oh, aku disian sek ya. Ojo sampai nyantol maneh lo ya. Aduh, meh ae. Aku yakin nyamar kue sampurno kok. Kok iso sih dekne?